Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. As-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iki kuna namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin iki niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la Innaka satemene sira Muhammad kula tahdi ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira. Atau ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man. Walakin wa tetapi wa ta'ala ku yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa wa ta'ala wa alamu dat sing wis pirsa dat sing pirsa alimun sing pirsa bil muhtadin lan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu innat tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap innat tabil lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira nutakhattaf mongko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Manane sentosa iku yak manuna tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatl lan pembunuhan. Al waqi'a ini kang tumiba karone min ba'dil arabi saking sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sendiri. Orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah, mereka menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil fauqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba. Kang den kirimno ilahi maring tanah haram wa samaratu kulli syai'in, apa buah-buahan apa wae. Mingkul li aubin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon halidati rizki lagum kedue penduduk Mekah milladunna saking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku la alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu namun nakuluhu kang ngucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryatin ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa qarya ma'isyata. Tegese dalam hal uripe qarya ai Aisyah tegese dalam hal ma'isyah. Ahli qarya uri dalan dirsakno bil qarya iklan dawa qarya apa ahli penduduk qarya. Fatilka mengko mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli qarya. Saiki lam tuskan ora den panggonane apa masakin mimpa dihim saking sawise ahli Korea. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Lil marati kedhe wong sing liwat sekedar yauman ing dalem sedina au ba'du terus bagiane yaum. Wa kunnalan ana kita nahnu ya kita wa alwarithina sing maris kabeh minum saking wong akeh.
Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan didulmen lan sifat dolim minha saking qura. Hatta ya pasasi kang ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam induane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, aqdamiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul. Yasku ingkang maca sapa rasul alih mengatasi penduduk Korea ayatina ing boro-boro ayat ingsun. Wa ma kunalan ora ana kita muhlikil qura iku zat sing rusak perkampungan illa wa ahluha kecuali utai penduduk Korea kudu limuna kudu lim kabeh oleh dolim ditakdir rusuli sebab mendustakan utawa ngorono pira-pira rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abai wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah wa kana qad jitaza bi akhwalihi bani adiyim minat ta'ifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen nggih. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di nabi ora oleh anak wong larat. Tapi rasa marah tersinggung wis biasa ae. Abae ora oleh wong larat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena makai milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sampai kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Lalu dawe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Husaniyah. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing ditambah sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Husaniyah. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babae wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Ya mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek isih urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan ya. Dan sampai nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Itu kalau terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhur bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedoso napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipethuki mbah-mbah termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam be dikeduk be wong Quraisy ra oleh, perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare waman hafara bi'rana Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar. Sebuti wa yundabul mausulu billadzi istahar kabi Zam-Zamin yali waman hafar wa kabi Zam-Zamin yali waman hafar.
Keliru ana. Abdul Muthalib ku sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Jadi riyen haji sederenge Islam nyimpen enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gede mesti ngasih lo duit. Kajian gede nih ngasih lo duit. Baleke ya untung, panitiane ya untung. Ya semono iku gunane ku. Pokoke angger ibadah wis gede iki mesti ngasih lo. Kaya kudu ikhlas wong wis kersane pengira. Akhirnya Abraha mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya dia tak tandingan piye ben iso ngasih lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Mulane saiki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Dia rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo duit. Wes ora sing kabeh to, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar nopo haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mantel di sini. Muangkel pol bareng di sini dia sumpah ping rubokno nopo Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dene numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita, semua aset tiyang Mekah niku disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Iki rupane ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyange pinter, ya sugih dhe unta 100 luweh. Tapi sing dicita Abraha niku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Fisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji, Fisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi, ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, "Kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi dia jauh lungguh jejer aku, jejer sinten." Terus Abdul Muthalib itu tiangnya lucu. Ditakoki Abraha, "Kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah?" Jare Abdul Muthalib, "Yo kepengin ku entak aku baleno." Wow, Abraha guyu ngakak-ngakak ngenyek. "Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonyan. Jadi aku tak dembek kowe getun. Ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah." Jare Abdul Muthalib, "Ora enten ngontakku balekno sik." Lah Ka'bah piye? Jare Abdul Muthalib lucu. "Ka'bah iku ana sing duwe. Iku ora wekku, unta 100 wekku. Nek mbok colong aku abot. Ka'bah iku ana sing duwe masyhur. Innalahu rabban hamahu." Lha apa kata-katane itu? Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ana pangeran, ana sing duwe sing jaga. Ben ape rusak-rusak. Ono sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok mlebu tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama ben ra GR, akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang jalalen ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing
Perintah ini wadi Mbah Mun namine Gus Marut. Ana pengurus pondok, rontok ketuaan GR. Kula ajane badhe boyong nggih abot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora kang boyong ae pondok ana sing duwe. Sekarang tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Rek kula tiru madzhab anggere santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nek ngit wae oleh nek mikir. Sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal afdalul khalqi, rupanya kajian ingin melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, melampah. Buat tinggal kue tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajarnya betul-betul kabar gak masalah, penting otakku balik no. Inna lahu robban hamahu, lahu aili baitillah robban hamahu. Abrah getun ya, getun aku tak dimbe gue. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng itu terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abrah. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli khalaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok donga ben Ka'bah dilindungi. Ya Allah, saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul Muthalib. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok. Jadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus alam taro kaifa fa'ala Rabbuka bi ashab. Mulane alam tak apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jundrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah nak nyandat wong ra seneng. La ilaha illallah. Jadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh Al-Qur'an kok digo napa? Mulai nanti teng daerah Jawa Timur, kiai memiliki biasanya dijajal di santet. Nah, gue apa? Santetnya kiai orang nganggu teluk, nganggu teluk, nganggu alam takut. Nah, jinan mengisi hati-hati. Biasanya kiai yang jarang dijajal. Kalau pikiran, sing jajal kan apa? Alam taruh aramanti, aku apal tolong lojus, kalau lagi alam taruh. Masa tolong lojus kalah beda apa? Alam taruh. Kan ngenyak uang kamu. Barang kalau acara selamat, kok selamat Gus dengan do tolong lojus soal alam taro. Jadi perkara itu ajane yo dolen ayat Quran itu ngono. Dolen banget. Cara wae sirik ora terima dolen. Nah kalau mau hukumi dolen pun barang Abdul Muthalib delok dia wonten kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u liwali. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Qusay. Qusay ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Qusay ini zaman iku mun rosam. Ngane summiya bi Qusayil li taqasihi fi biladi Qudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Ngane wong kudu apal berjanji ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mung hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fayang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru mergo tengok. Mulane ana wong alim kok amene ngomong wae ya ora pati ngalim. Syaratnya wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru, afalam yasiru.
Ana kena iso ngaji, nanti duwe kudu mara Mekah. Ya wajib. Ya nanti duwe. Nah ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nah ora mari gremeng. Iku kula terangno tenan. Mergo baro kae kluyuran, wong ku iso itibar. Ya saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget, nah iku bar diwali pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam, tok mbah-mbahe nganti tok ajenan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afisul biyin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala wala. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi kroso nak nenggone sulbihi ku napa jenenge tarok, napa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ayo aneh. Wong rong wujud kok krasa nek ben lairno wong alim sayyidul qaum iki niku Kanjeng Nabi. Iku aneh. Ya aneh ra aneh nek pengiran ngersakno iki dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Dadi manusa iku di misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono pancen manusa iku duwe keunikan moten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim itu mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir seneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung Abu Jahal mun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senengnya dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulai satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang hujjatil maulid idza kana hadza kafiron ja'a damuhu kitabat yada sak terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada Abila Batab. Iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong mu? Sehingga tradisi ahli sunnah do biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku kuntuk. Lha iku sing ra roh. Iku sing ra roh. Ana kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Enggak jawab ya? Urun apa entuk? Saiki akeh wong maulid entuk ta urun? Entuk. Lah iku ora roh. Dalile sing entuk kok entuk syafaat ora. Tapi kok aja gedeng piye-piye iku sing nggawa siap. Mengenai bapak nak muludan ya urung. Nanti saya kalau tiru angker rolas mulut, kalau muludan ya urung. Ya teng dalem sok urun memang ambek tonggo-tonggo. Tapi dia rasa sok suci. Sok suci ku tambah luwih dosa. Wis keben saiki zaman akhir. Wis ben. Kulo ki seneng mawon nekani maulid sing kiyaine di untuk diseneng mawon. Wong pangeran sugih wae. Ora masalah cara ora. Tapi nak terlalu GR tak elingno kiai ora ngono silsilah maulid. Silsilah itu sing untuk syafaat itu sing semua. Tapi sing tok yo oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Ku yo goblok nentang yo goblok. Setuju, ya ora goblok wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe itu, seneng ngekeki. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe itu seneng kowe akhire yo ngekeki. Nek suwae rezekimu yo ngono, nek ora yo ora, iku sakno takdir. Ben kira sanad. Semua lagi pola Abu Lahab Kanjeng Nabi. Sehingga urun kada. Sehingga itu jadi dalil maulid.
nak wong hormat Maulidun Nabi itu luar biasa. Buktinya Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia kudu. Lah soal sing ra cocok ya kebe, tapi ra usah darani bid'ah atau khurafah. Jadi ra cocok ku Maulid itu udah harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah ya menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya itu Hafid itu pernah ditamoni tiyang sing anti Maulid. Niku pas beliau ada Maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim. Tamu saya itu suka Maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke Maulid kalau tidak suka. Temuin setelah Maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis dia. Ya sudah baguslah. Dan saya juga buatan. Jadi dia antar wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni kedudukan biasa. Sing ra seneng Maulid, seneng poso Senin Kemis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kemis. Lah iya wong yo mikir, nyatane kono yo seneng sisi sunnah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih tibaan tapi ora tau poso Senin. Ya ora wae, mosok seneng sempurna. Saya aku seneng Nabi, setare wangi apal Quran, ya angel tenan. Kowe seneng semua cingkrang gak pati kangelan, ya macam-macam. Yo oleh, penting Mustafa milih jenggoten yo oleh. Ya apik wae yo men. Dene milih apal Quran kita ora apal-apal. Sementing kita fair, sunai Nabi macam-macam. Lomo ya sunai Nabi. Cingkrang sandure, cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekek rukhsah asal sandure mata kaki itu sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis itu pokoknya yang penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih jenggot. Dan Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa boten khawarij. Merontok tak tobatno. Mau ini mau nantang kalau temparan kritis liburan. Berarti mau maju, betul apa? Betul kuari. Sampai den Rosana. Said Abdul itu tiang terpandang. Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Ini ku teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib ibu ini ku tiang Madinah, tiang Bani Najjar. Mulane akhwal itu keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi min at-Taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab itu kan itu, cara Quran itu. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Jadi kowe itu mau hurrimat alaikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang wa banatul ukhti anak dulur itu, sehingga haram nasab ku 7. Kena Kiai Jawa simpel, sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Jadi 5. Paham ya? Mergo ana 7, mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu, ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane iki kudune luwih ngalim, wong Jawa iku ora ribet. Jadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5, mergo kowe wong juga orang Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6.
Pancasila jadi 6. Satu Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacana mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Cerita kula niku penyuluh P4. Dari kula diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 di Papua. Barang ditakoi yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jadi Papua baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan tentang TV nu, acara live nu, bendera merah putih itu digarek terus SD takoi, itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau di TV benar, kalau saya SMP gugur apa? Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Jadi orang ini milik Indonesia tapi milik itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono bendera merah putih milik sekolah. Lah emang ada dievaluasi perkara itu. Mun kula terangno ya, dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora usah mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunnah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Wis sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ana sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Marufin mundang-andang atok kok paham to. Terus buat sapa ya ora ro. Bon terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu diistilahno Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran yo rapati ikhlas nak ana nabine melo wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Madinah. Madinah iku daerah mbah-mbahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ora oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Madinah ngenger melo wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi be wong Madinah, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Madinah. Wa kana qad dijtaza bi akhwali bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib PK Bundut iku delalah mara Madinah ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Madinah ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten dak fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki ma'murah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babae Nabi sangka keluarga putri. Dari dia kudu atus kula ngeten iki akrab saniki kula iso ngaji akrab di keluarga Lasem. Mbah kula nu sing kelahiran Lasem. Mbah kula misanane Ki Hamid Pasuruan. Ya delala balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Itu wong ora oleh biasa. Nah iso melo mertua kepeksa ya mau tepat-tepatan aja rukun yo nyileh nak rukun yo diusir ya wis kesunatan wong numpang yo diusir mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi lorong ngono kula pepe ra duwe Gusti sia-sia lho iku kesunatane ora duwe disia-sia akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus nyonya wong sugih lho malah aneh berarti iku berita normal kok mbok sesali
Kadang wong ngeluh ngene, Gus bapak kula tiyang ra duwe disio-sio. Ya normale ora duwe iku disio. Malah akan menghebohkan dunia ana cerita wong ra duwe nyiyo-nyiyo wong sugih. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek disio-sio? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nak wong luar disio-sio. Ilmu Anda benar. Lho wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang reso nafkahi bojomu ngamuk. Waduh aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti di sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter sudah kena nggo disertasi bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal lho penelitiannya bener kok. Jadi pas di sio-sio bojo, oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, melane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu dzaluman, wong banget bodoni. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kayak wong lanang mulai iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sedek keyakinan perkara iki ora. Wong ra gopo-opo perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, wah, jos tenan teoriku. Kalau ada orang oleh ngeluh ora. Ya sekutu syukur. Paham ini? Itu Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini itu tiang Mekah, tapi mbah-mbah putri ini tiang. Delalah tiang Madinah, orang Nabi itu seneng tenang. Mulane cara dawuh guru-guru kula. Wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delala. Buktine Kanjeng Nabi iku di rumah keluargane ibu. Ngene iku tiyang putih. Mulane nasab ibu iku diabadekno. Tiyang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim. Tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nama mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa kon nalkin atas nama bin sinten ibu. Mergo ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat itu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Mergo kadang bapak ya akeh tapi ibuke tetep sito. Lha iku perkara nakal lah iku ora perkara. Dadi mergo nak ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah, akhirnya tak bang nulis bapaknya bingung. Nah, itu nulis itu ibu kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, jadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi digarwa Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai Kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas gitu yang suka, Sayyid Hamzah gitu yang suka. Soal Nabi pribadi melarat tinggi karena Nabi nggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Itu sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru niku, kadang kita suka tapi rapati wani ku pribadi. Perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten. Nah sing berjuangan nggih kakek. Iki kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 12. Berarti pinten tuh? 12.000 gram. Ayo hitung saya mas. Kalau 1 gramnya bagi 500.000, itu 12.000 gram miliar. Pak, kira? 6. Benar? 500.000 kali 12.000. 60 ya? 60 miliar. Dari mungkin mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu rasa ngekei mana. Mereka sahabat mbek Nabi ku pikirannya podo agar go hadun nafsi ku rapati wani.
Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kalau nu cara lahir di mobil, kalau cara lahir di duit, bangsa tak gue mulang, tak gue berjuang, sudah bensin akeh lah. Tapi gue pribadi kau rapati wani, kabeh perasaan ulama, bangsa gue pribadi wedi hisab. Tapi nak berjuang orang hisab. Saya ini boten wong, nak gue nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak gue pribadi liburan teh, macam orang ulama. Yus mulai utaknya wis ra ulama, yus keliru kabeh. Tapi ya ora apa-apa ora ulama paham iki. Manjen ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat di riwayat Sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil weteng ya mergo kelaparan. Saya ini hitung ya, 100 unta, anggapnya unta sitok 20 juta. Sapi saya ini 15 juta, piro saya hitung 100 unta, 20 juta, peng 100 ini 2 miliar ya? 2 miliar. Dan itu yang Sayyidina Ali nangis itu gara-gara pas ihda nenggone Ka'bah. Kan kesunatannya tiang haji itu ihda. Ihda itu nyembelih kewan di kawasan Tanah Haram. Dia bagi dawe pangeran seperti Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyah wal hadiyah. Hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak biadhi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis mriyang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran itu kabeh nampa isyarat itu. Dat 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Ini mau delala akhirnya Nabi ditakdir Yusuf pinter 60. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu senenge kok. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinyak ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu sik nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dhekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas terus ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi? Terus ngendikan Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nak tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Wah, terus apa di masjid sing bar kaya Bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lha nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo, mulane makna di Quran itu macam-macam. Nah, saya ini usah goblok, anggap gak makna eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, makna dari mana ini? Qurannya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran yo ono eksplisit, ono implisit, ono makna mafhum, ono makna mantuk. Bari iki ono tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraish Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduk-gaduk mon. Pak Quraish Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Moga opo digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduk. Misalnya ngaten. Tapi kadang butuh guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau. Ya wong alim putune Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nah cara mikir kan. Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur.
tadbirul ma'isyah, berarti ngatur kehidupan. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri wong aja delok ngarep tok, delok nopo. Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak bagus. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir guys. Mesti guyu, agar beliau serumusnya mesti guyu. Misalnya dia nafsiri waqfid jana hakalim ini yang begini ini bro. Waqadha rabbuka alla ta'budu terus waqfid lahuma jana hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dia nafsiri ya gampang. Waqfid lahuma jana hadzulli. Itu jana itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok nomor luwih kok. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Mau itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Yaitu kalau Pak Quraisy siap profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar, malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya untuk daftar wali sih, supaya wali, ya wali lagi. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Manggalladzi akhdobal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isari, tahu. Mulanya kena dititani angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah duka. Ya mereka sumpah itu wis dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak, duit sesuk. Tenane, Pak. Iya ya sesuk. Tenane biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Nah, itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi nirah. Ya persis. Kalau dibujut, itu sebagai balik mancini bambu. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gitu. Mulanya kalau ngalim, ya pantas ya. Buyut kulo kayak soal ngalim. Buyut itu kan raiso. Jadi, ya ilmu nih. Makanya falak itu bisa dihitung. Rian wong ngitung falak itu orang astronomi, orang teknologi ini, tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini upaya gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa dihitung. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya kira iso. Saya kira uang tafsir tekstual itu gegeri rakaruan. Nah, nerjemah Quran itu kangelan saya. Oh, no wonga mubalek mau ngaku terjemah, gue semelentene rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Riyen niku boten wong alim sampai roh tafsir Isari. Nah, saya alhamdulillah Indonesia itu sekadar yang alim. Kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham gitu terus tafsir Isari.
Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab kata. Dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak itu wakaf. Wah, itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak kalau tonton nomor, soalnya nama niati ngaji, biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh tentang Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad, kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat tamda ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin, tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blotor, jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu itu serangaran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, ya kepengin. Itu andaikan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu, yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andaikan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sahwat, tapi andaikan tidak tahu burhana rabbi, berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula itu cara kula krungu waduh kacau. Tapi masa wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu, di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Musarok yang Indonesia sing dokter tafsir teng Al-Azhar sukses itu namung kali. Pak Quraisy Pak Gus Yofur putrane bangun. Cara wis sekolah yo ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyeni wong alim dadi yo rada pantes rada iso rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak sekolah ora gelem. Saniki ketularan anak kulo sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok polisi seneng sekolah. Wah, ora. Dadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah iku ora pati gelem wae. Meneng ae kulo nak ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah. Jadi paham Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ono wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Barang ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat drijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah Abdullah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape ditabuk.
Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir, abahe ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isin ora nabi, ora boleh. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange nggih Habib. Namanya Muhammad bin Ali, nggih Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sampe darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak Khalil Nabi Hud teng Yaman ana Khalil Nabi Hud. Nak ruah. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan Sabar. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan apa? Sabar. Nah di Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu Khalil Sabar. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Sabar. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruwah. Ruwah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah. Arwah kena ilat Jawa. Ruwah. Lah nek ruwah digo kirim donga. Iku jenenge kaya Pak Quraisy siap gaduh-gaduhan. Tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji bangun, ngaji bapak. Terus saniki sering ngrungokno Pak Quraisy, ngrungokno wong alim-alim sak donya kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kula gadah dokumene. Ya macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafaz macam-macam. Ah kula sing ra iso tafsir klenik. Ya iku dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ra iso. Nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Dukun iku ora ngajar, wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik. Sebetulnya ra kena diwaca. Jadi nak diwaca ora mandi, kudune ora kena diwaca. Wah, curang niku. Mulane seneng kula nang TV-TV di Mas Kanjeng kakean jimat. Ya wis gambarane jimat ya ngono iku, mesti curang gitu. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mulane riyen tiang-tiang Jai Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ngalim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semakna. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walaqad hammat bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma biha iku laula arra aburana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walaqad hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri stor. Terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elimno. Sebenarnya ngene, Jong. Lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Ku aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan juga tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ora cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae sak muni-munimu. Ya mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam lah iya. Tanggalnya Nabi dititani ra oleh, tanggalnya wong barat dititani aneh-aneh biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutasaqqaf bin ardi namun kula terus. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae.
iku famataul hayatid dunya. Mongko mau kesenangan dunia sing sesaat. Kowe ning dunya sugih kaya apa, iku mau kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling rong periode, bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe kok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famataul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tete seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan wa tatazayyanu lan pepaisan sira kabeh. Bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayatid dunya. Ya ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong soleh-soleh dunya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nek mangan yo les. Nek gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kowe, padha. Misalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ngene-ngene wae jare wong akeh. Jare wong soleh-soleh ora ngrasa dipimpin dene. Perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaan soleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh waj'alna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Sedangkan contoh cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita yang mimpin ya Kanjeng Nabi. Jadi wong mbok sekali-kali nganggo perasaan wong soleh. Kadang kita ini ndak nganggo perasaan wong kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak, semuanya terpenuhi. Lapo muni ngono barang itu. Coba sekali-kali sifati, iku nak ramangan yo lesu, iku wae mati yo mati. Jadi kan sapa buat sekali-kali nyifati begitu kenapa ya? Jadi gue yo katut goblok, gue wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono maksudnya apa. Seperti gue irama, gak ada apa. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu orang hasut, orang drengki. Karena tadi, wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan dia lesu. Nak oleh guna nora semestinya untuk hisab. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak hisab. Akhirnya gue kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara, artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah, nak uripe ning dunya ora digo sujud, jebek nopo bisa. Wes. Sehingga kita ya seneng ae ngerjain sujud ya seneng ae ora sujud. Tarik ngerjain sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjain sujud aku jek manusa. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Nah kok jenengan betah? Mergo aku jek sujud. Angger aku jek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Jadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Oh iki wong saleh kabudute pas sujud. Kan ya sekali-kali ya seperti itu. Coba seneng dunia, wah itu hebat. Ketika mati, upacaranya besar-besaran. So saya itu dunia kan. Soalnya lama uti itu mensain, fama tahu hayat di dunia nopo wasina. Malah bangga-bangga. Oh sejarah wae. Mangan sejarah akeh pangeran lebih di demo. Pangeran apa buat ancam demo. Jadi damai, jadi orang damai orang wedi. Wa ma indawa wa ma ta'wa indawa ika ngersane Allah iku ai sawabu tegese ganjaran Allah khairun wa apik wa aqwalan wa abadi. Afala taqiun ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wali ilan ya. Apa kira mikir nak annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun wa apik minal fani dibang barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kayak kepaksa seneng dunia, ya tinggal alat untuk menggapai apa akhir. Afama wa'atnahu afaman ono tote wong wa'atnahu kang janjini ingsun wa ingman wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku lagi, iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk
ning janji sing apik. Wong sing ngamali apik dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa al hasan iku al jannatu iku suwar. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus untuk swarga. Kaman ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man mata al hayati dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parak. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parak. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kepengin seks-seks, kepengin minum-minum wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, sumawwa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. Soben mati itu dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasani te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu aila tasawiyah tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mbek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utus Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun. Alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh gum ing anane syuraka. Tas umuna gum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sobat duka. Jari sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, Allah tersinggung. Jari sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jari pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyoto ali ing atase aladina wa alqaulu apa titah. Bidukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asal dolalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun hum utawi afwainahu muqtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun ing wong utahe dawuh haula iku muqtadaun wa sifatun lan sifat afwainahu iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru utahe dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghaina kaya oleh sesat gitu. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun ing wong akeh alal ghayyi ing atase sesat. Tabarruk nabi bas kita ilaika maring panjenengan minggum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya buduna nyembah sapa akeh. Matema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan den disena bal maf'ulul fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Ya maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau. Kan kuntum tasumun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkib kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana terus napa maf'ul jenenge apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhire ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tasumun. Terus napa ya budun. Orang kok pepe ya buduna fi'il terus iya ana dadi maf'ul bih ya buduna napa iya ana maksudnya niku dadi makane wong suti yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu ngalim orang ngalim ya ibu napa dewe nabi ngoten ki nak tahajud tu nangis ora iso nangis yo ditangis nak kowe ora iso jare iki gam ora iso nangis, ya ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis wae kok gak iso. Nak isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono Gusti. Jadi ya sing ngono fa'ilam tabku fatabaqo nek iso nangis ya dipaksa napa. Nangis. Wakilan didhawuhna pengene utus suraka aku. Undang sira kabeh suraka agum ing mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh annakum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong undang sapa ngakeh gum ing kabeh
Fala mastajibu mongko resa nyembadane apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. Waro awalan ningali sapa ngakeh hum ing syuraka. Waro auhum ngertekno ala adab ing siksa. Absoru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Jadi manusia niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya neraka iku ya wakuduan nasu napa wal hijarah. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya wis macam-macam. Lan kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit iku niati wae. Dhuwit iku nikmate pangeran. Dene ora. Wong kok seneng dhuwit kedunya, gak seneng nikmate wong. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenan. Jadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub ku nabi sugih, sedherenge budiken lah sugih. Akhire kecoba napa? Budiken, tapi ya sugihne akhire. Juga sampai anak semarat rasa sugihne, ono sugih melarat. Sugihne. Ambek pangeran dibeda. Ana walang kok walang emas. Terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek, jupuin nang kanthi sak sing sitok itu. Dinyak mbek pangeran Ayub, Ayub kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok adai sakmu nganti peka. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Mulane kuwi dhewe 1 juta ya kurang 2 juta. Nek takoki pangeran kok kumpul akeh, Cuk, sing saged warak saking rahmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ge tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek nek rabi sitok seneng, rabi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten sing saged warak. Jebule bar telu sing sitok ucul. Ya semua. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku nabi lagi para-para ke pangeran. Ya niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Mulane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran terus Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolot 313. Wong kafir 1000. Cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizb Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan lumuk tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Lha iku kok ora kena. Sing roh nak jenengan pangeran lumuk tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ora ana sing nyembah jenengan. Iya gitu. Ora oleh ndonga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra betok mesti dijawab. Jadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah supaya enggak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Alim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Kanjeng Nabi ndonga ngono kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno mbela Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya salah. Ditungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baros nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi.
Bareng istisqa gak mandi, Nabi Musa takok, Gusti kula pun istisqa kok ora mandi. Jawabe pangeran niku, inna fihim namaman, di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jadi Nabi Musa, gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku. Jadi pangeran, aku iku ngaramno adu-adu. Nak dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Dadi pangeran sing kekasih iki guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jare pangeran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng tuh. Iku jenenge Barah. Barah iku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ono wong kriting apik kene dadi ono kene. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa. Iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya sebagus. Mereka kenal ya ora kenal. Wali biasa. Lane layak risul wali ilal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dungane iku aja tiru tenan dosa gedhe. Dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dungane? Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. La yaduruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur, wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tetapi kekasih pengiran. Pak Nabi Musa wis dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibaksin nang gone ikhyan. Musa penjotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan kowe pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Kok kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Jadi kekasih pangeran udah manja-manja. Baik kanjeng Nabi Jemben mulane iki cerita Maulid. Tengene kitab-kitab sing kula waos kathah itu, keterangan itu banyak sekali. Jemben nak pas kiamat. Niku kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah ngerono Nabi Muhammad. Melayu. Bareng panitia penyambutan. Kok lho perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ora ono iki piye. Kanjeng Nabi umah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad orang mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Dadi goleki. Mulane kok ben ado-ado paham. Nanti tak delem niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kan mlebu ya bener pamit mboten. Lah sakjane dia wonten riwayat sumben wong iku mati syahid, cek soleh apapun kan bus warga udah mlebu ilal ulama. Sumben nak ulama apa bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung buatin aku lirukin iso balik. Jadi gak cara parem Gus kalau golek ya ora iso. Aku ya kuwatir kehilangan dalan.
Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ra ketemu-ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampai delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong saleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misalnya wong akeh yo kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Kewawi al-ulama warasatul napa anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih. Piye-piye sing ngramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung apa kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten nggih mulang, nggih suwe wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang, carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nak ahli ibadah kan egois. Nangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Upete mesti ngono. Yakin jangan kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok lha kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan, tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabine jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kalau balik mana, wong ahli ibadah gak diorientasi memenangkan pertarungannya. Apa agamane apa, be agamane se. Mau kamar tuh mau nangis dan buswargo, pikirannya kok nangeloni widadari, wis ngono. Pada ulama, mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nak nikah ku nganggo wali, wali ku bapak kandung, nak bapak kandung mati bae. Nak bae ra ono dulure kandung, nak dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nak orang-orang ganti hakim, wali ku sobidane hakim, nak wali akrobe ngalami edan dong ini, orang urutane, orang dipikir tolak iku ngene, wes ngeri tenan, piye supaya wong anut hukumnya pengira. Nggak sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara, akhirnya ono naib mengatur nak nikah nganggo walinya siapa saja. Coba. Ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level pada wali. Semuanya ngaco subah terus moro alas mangan suka. Kalau kalau suara kita Melayu di bedak, ini kan ngel-ngel. Mulanya ketika Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling muda. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid tafadli ala adnaku. Ya kok abid itu di sisi wae oportunis. Ibadah enak subuh swarga. Ngeloni dari wis selesai bojo elek wis mau pikirane lho. Ngono kabare jar 70. Wis bayangno semacam. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin? Pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ila wa ma'allah. Malah disebut innama yakhshallaha min ibadihi. Sing jon wedi pangeran ulama, abid ora wedi pangeran, wedi nasibe dhewe. Tapi kok gedeng abid lho ya. Wong perang alim rabit ada malah gedeng. Senengane kok melo-melo. Kula nak ngomong barno wae ora usah melo-melo.
Dirungokno ngono ae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak, khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati banyak, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah itu nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah muk sunnah. Wes, ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya wong apik ora rusak. Khawatir nak pemimpin misalnya non muslim, wah non muslim berarti zillah Islam ku ino. Mergo ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Sehingga memfatwakan ini. Wis ngono. Kok bisa bahasa Masari fatwa wong Islam haram kaji kalau nak kaji nganggu kapal londo mau akhirnya nguntung no sausnya beliau juga nih resolusi jihad itu termasuk ngaram no saat itu wong Islam ora oleh kaji mereka nganggu sarana no Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober lu mikir tenang sebagai resolusi jihad padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia dikai masjid ke Belanda tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkarane dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi wong alim ngerti iku mau politik tok. Jadi bahasa menganggap Belanda itu kudu dilawan. Iku ulama. Paham kalau maksud melane sampai kenapa ulama luwih afdal dibanding ahli napa? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi wong saleh itu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sampean saya tanya. Andai kan ahli Badr itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari Syekh Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang, karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Syekh Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh, karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten. Mulane ketika Kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane ya kula suwun sanget nggih pokoke ngaji ku niati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan mbok sampean paham mbok ora ora penting. Wong ora ono tes mawon nggih, ora ono ujian nasional mawon. Ora ono ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat kaji? Tenang ya, ora ono tes. Yang penting gue ingin-ingingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Lau annahum umpama sak temene wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna untuk pituduh sapa ngakeh di dunya ing dunya. Andai kan mereka ning dunya untuk pituduh lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa wong akeh ing adab fil akhirat tinggal akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pituduh ning dunya sobene akhirat karo adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.